Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadal muhtaramin, dumateng para alim, para masyayikh, para bini sepuh, para jamaah, para hadirin hadirat ingkang dimuliakan dening Gusti Allah. Mugi-mugi kita sedaya saged istiqomah anggenipun ngibadah, kita saged istiqomah anggenipun nglampahi kebaikan, saged istiqomah anggenipun kita amal saleh, lan sedanipun terus wasilah kita termasuk hamba-hambanipun Gusti Allah ingkang lebet teng swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Ayyuhal hadirun rahimakumullah. Menawi boten kelintu hari Ahad yang kemarin saya ngisi datang mriki niku, ada satu kisah di mana dijelaskan bahwa Allah lah yang menjadikan kita itu kaya dan Allah juga yang menjadikan kita itu cukup. Dialah Allah yang menjadikan kekayaan dan kecukupan, bukan kemiskinan. Artinya apa? Kalau kita memohon kepada Allah, minta kepada Allah, itu yang kita minta justru kecukupan. Karena banyak orang yang kaya tapi tidak merasa cukup. Ada orang yang kita rasa itu dia miskin tapi merasa cukup. Ada orang punya mobil tapi dia merasa tidak cukup, maka dia akan terus kurang. Ada orang hanya punya motor tapi merasa cukup di depan Allah. Karena kalau dia naik mobil mabuk, dia mau naik mobil ini juga bingung. Akhirnya apa? Dia merasa cukup di hadapan Allah. Maka kecukupan itulah yang kemudian Allah jadikan kepada kita, diberikan kepada hambanya. Insya Allah kalau sudah cukupi oleh Allah, sama dengan doa kita, Allahul kafi, Rabbunal kafi, kosoknal kafi, wajadna kafi, likulil kafi, kafar kafi, wa ni'mal kafi, bismillah. Kalau sudah dikatakan nikmal kafi, nikmat Allah ini cukup yang diberikan kepada kita. Maka subhanallah, nikmat Allah yang paling luar biasa inggih menika sing disebut dening nikmat sehat. Alhamdulillah. Sarang-sarang Allahul kafi, Rabbunal kafi, qasadanal kafi, wajadanal kafi, likulin kafi, kafanal kafi, wa ni'mal kafi, alhamdulillah. Allahul amin ya Allah. Kafi wajadanal kafi, likulin wa ni'mal kafi, alhamdulillah. Nyuwun sewu. Niku pas ndonga sarang-sarang niku sing jenengan ngen-ngen napa? Niku lho jeneng Allahul kafi, Rabbunal kafi. Niku sing jenengan ngen-ngene napa? Nggih, amargi kula mbiyen bas ngaji niku kalih almarhum Mbah Yakub niku mben dijak selawatan ditakoni. Le, sing mok ngen-ngen napa? Sing mok ngen-ngen napa? Sing mok ngen-ngen napa? Mergo kathah tiyang niku sing ndonga, sing wiritan ning nek wonten mriki tok. Mboten saged mlebet teng jero ati. Enak, wae kula tak angkat waktu niku lho, iki kula niki mboten paham maknane. Loh, masa kowe ndak paham maknane ning lek atimu cedhek nang Gusti Allah, taqarrubuka ilallah, kedekatan kamu kepada Allah, mintamu kepada Allah, maka Allah Sami'un Alim. Allah Maha mendengar, Allah Maha dekat.
maka apa yang sampean jaluk dikabuli dening Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ini yang kadang kita ini lupa. Makanya awake dhewe lek ndonga masuk ndak ngerti artine nopo, yo sing penting atine awake dhewe njaluk teng Gusti Allah. Tatkala Allahul Kafi Rabbunal Kafi, ini kan bahasa kecukupan. Berarti yo njaluk ya Allah, jenengan paringi cukup, bojo siji cukup, hartane cukup, ganjarane cukup napa kurang. Nah, ganjarane kudu digoleki terus, makane awake dhewe ora sing biyen ya wis ben, misale pun biyen awake nglakoni maksiat, biyen nglakoni elek, wis dicukupi oleh Allah, selesai, akhirnya kita nglakoni kebaikan. Makanya pun dalam kesempatan ini ada sebuah kisah, ada sebuah cerita. Bila Gusti Allah itu tidak akan pernah lupa. Makanya pun Gusti Allah mboten nate supe, Allah tidak pernah lali. Ning kita sing sering lalek nih. Ada bahasa takarub ilallah. Ada 6 perkara yang dirahasiakan oleh Allah. Nah, ini diterangkan dalam kitab Al-Khandali, disebutkan bahwa innallaha qad masittatan fi sittatin. Allah itu merahasiakan 6 perkara di dalam 6 perkara. Jadi ada 6 perkara sing dirahasiakne dening Gusti Allah. Nomor 1, qad marida fi ta'ah. Ya, ini diterangkan dari Sayyidina Umar bin Khattab. Jadi diterangkan nggak? Allah itu menyembunyikan keridoannya dalam ketaatan kepadanya. Jadi tatkala awake dhewe niki taat itu kan ibadah teng Gusti Allah, ibadah teng Gusti Allah, zikir teng Gusti Allah, maka Allah menyembunyikan keridoannya kepada kita. Jadi awake dhewe sering ibadah, awake dhewe sering lakoni perintah Gusti Allah, salat tepat waktu, zikir setiap saat, memohon kepada Allah, maka Allah akan menyembunyikan ridhonya kepada kita. Artinya napa? Awake dhewe ngibadah bendina, awake dhewe ndak ero. Sing ndak ero napa? Ridhone Gusti Allah ki kapan? Tekone kapan? Napa pas panjenengan lenggah ngeten iki oleh ridhone Gusti Allah, napa pas panjenengan ngeterne kopi niku oleh ridhone Gusti Allah, napa pas panjenengan manduk niku, manduk kadang ndak paham kamang sing manduk-mandune apa, mergo setengah ngantuk mungkin ngoten. Jadi kita ndak tahu ridhonya Allah di mana. Sering saya katakan, awake dhewe bendina ibadah urung mesti ditampa dening Gusti Allah. Apa neh ora tahu ngibadah. Loh, kira mungkin setiap saat kita berzikir, Allah sudah menggariskan bendina berzikir urung mesti ditampa, apa maneh ora tahu zikir. Makanya Allah menyembunyikan keridhaan kepada kita. Semakin kita sering beribadah, semakin kita sering doa, maka disinilah nikmat yang akan kita dapatkan. Makanya sering kalau ajak, ayo doa sering, ayo jaluk terus mengusi Allah. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wal nar. Lek wis Gusti Allah niki maringi ridho kepada kita, ya Allah, hidup ini akan damai. Hidup ini akan damai. Kemarin kalau ngisi acara datang Jawa Tengah. Kemudian ada kesempatan saya ziarah ke niki putih niku Karanganyar. Di situ ada makam waliullah, ada makam yang disebutnya dengan Pangeran Alap-alap. Mangga itu ninggil, munggah ini pun melampaui sekitar 1 kilo kurang lebih. Di situ kemudian saya membaca doa, ya Allah, sungguh nikmat yang Kau berikan kepada hamba ini. Wong sak monten kathahé, munggah niku kuat. Ya Allah Karim, ternyata tiang niku lek pengen nglakoni apapun dimudahkan oleh Allah. Ketika mandap niku ada orang tanya kepada saya, Bapak dari mana? Saya dari Tulungagung. Terus Pak cerita panjang. Kemudian ada dia bilangnya begini, Bapak ini Ustadz ya? Bukan, kalau namung tiang biasa, kalau namung sopir, kok kalau nyupiri. Banyak kan betul ngapusi loh, kata loh tiang niku ngapusi. Apa mau takoni Pak Uun jangan apa dosen? Oh nggih, biyen dosen sakniki boten. Sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian
Dia tanya, Pak Ustadz, kenapa ya ada orang itu memohon kepada Allah, memohonnya itu dia berbuat kejelekan, tapi kok dikabulkan oleh Allah? Kira-kira piye? Ternyata enek wong pengen nglakoni elek, dikabulne Gusti Allah. Enek wong nglakoni apik, yo dikabulne dening Gusti Allah. Ini kan bahasa ridho. Artinya napa? Tatkala enek wong pengen nglakoni elek, itu kan keinginannya manusia itu. Akhirnya Allah coba. Allah memberikan ini orang, aku berikan kesempatan dia berbuat itu. Oh, berarti dia engko gelem tobat apa ora? Ternyata oleh setan. Oh, setan itu tingkatane ya renal. Allah kare. Setan niku lek manggon teng masjid niku luwih dhuwur. Ora pas kemudian awake dhewe niku teng mriku ora enak, kathah setan. Kadang enek setan teng sandinge jam kok jam 5 ora teko-teko bare. Padahal ngoten niku yo ganggu barang awake dhewe. Setan niku manggon teng pundi-pundi. Kadang mata kita yang diliputi, kadang pikiran kita, kadang hati kita. Makanya subhanallah, enek wong nglakoni elek, justru kemudian kenapa dia kok bisa nglakoni kejelekan? Terus dia bilang, Pak Ustadz, kalau Allah itu maha segalanya, kenapa orang yang nglakoni kejelekan itu kok nggak dibinasakan oleh Allah? Terus saya jawab, orang yang memohon di atas itu, orang yang berdoa di atas, tidak semua dungane apik. Enek wong sing teng makom niku ndungane ya rena-rena. Mergane njaluke atine menungso sisi liyane ora padha. Terus kula jawab, andai kan kemudian orang yang melakukan kejelekan itu kemudian dibinasakan oleh Allah, ya berarti mati ae ade kabeh. Ora usah enek kehidupan mergane wong apik kabeh. Lho, nggih napa nggih? Kados ngeten niki kita mriki ndak ada semuanya orang yang selalu baik semua ya. Awake dhewe belajar dadi wong sing belajar jadi orang yang baik. Berusahanya apa? Karena usaha kita. Usaha itu sampai kapan? Sampai mati. Kematian itulah yang akan memutus segala perbuatan kehidupan kita. Jadi wong niku lek wis mati, maka dia akan mengalami tingkat tertinggi di hadapan Allah keridhoannya. Makanya orang ada meninggal dunia itu sudah selesai, urusannya sudah selesai. Tinggal orang yang di bawah dulu yang masih hidup itu tinggal bagaimana. Makanya mumpung si urip, usaha dadi golek ridhone Gusti Allah, karena akan disembunyikan oleh Allah keridhaan itu. Nah, ngeten iki makane ya innallaha qad muridha kita di balik ketaatan kita ini Allah akan menyembunyikan keridhaan kita. Nah, yang pertama, yang kedua, qadmul ghadab bi maksiat. Kata Sayyidina Umar, Allah itu menyembunyikan kemurkaannya dalam kemaksiatan. Jadi enek wong sing nglakoni maksiat, tapi Allah menyembunyikan kemurkaannya. Wah, iki ana wong sing nglakoni ngene. Kalau Allah kemudian langsung menunjuk, kamu berbuat jelek, mati ya mati. Tapi Allah menyembunyikan kemurkaan itu. Agar apa? Agar kemudian manusia mengerti, ya Allah, hadhil maksiyah, ini maksiyah. Kemudian dia bertobat kepada Allah. Nah, karena apa? Allah memberikan kesempatan. Makanya tatkala enek tanggane dulure kancane sing nglakoni rena-rena, ya awake dhewe mundungane, ya Allah, jangan paringi pepeling Gusti tangga kula. Aja dilokne nemen-nemen. Nggih, enek wong pengen nglakoni ngene kemudian dilokne wong ora tau gelem ibadah, aku teko pengajian tok. Enek pengajian, enek jajane, enek kotakane. Ya ndak usah, karena apa? Mungkin dialah dituntun oleh Allah mendapatkan taubatun nasuha. Pernah kula critani tentang kula niku enten tiyang niku, ya Allah, ketika masa mudanya bahkan sudah merasa tua tetapi belum gelem nikah niku nglakoni janda enek sing apik. Wong niku sing ngarani ora enek apike blas. Sampai enek wong ngarani terus nusuk lek mati sing ngubur sapa. Mergane enek wong adan itu mikir dicepot, listrike dipateni. Allah karim. Jarine apa grebeki. Allahu Akbar. Dadi nek wong adzan subuh niku wah dicepot mikir dibanting listrike dipateni. Jarine grebek iki. Wis rena-rena. Ternyata di balik dia melakukan itu semuanya Allah menutupi kemurkaannya. Suatu ketika kemudian Allah memberikan peringatan, dia kecelakaan. Yes, wis koncone mati, dhek dikira ya mati. Ternyata kemudian dia gagal otak terus dioperasi.
bar dioperasi sehat maneh. Wong tangga-tangga kok ora mati pisan kok kowe net kok gak urip. Ternyata apa? Allah ketika dia menjadikan hidup kembali, subhanallah, itulah Allah menurunkan taubatun nasuha kepadanya. Dia taubat. Sampai sekarang dia tidak pernah sholat tidak tepat waktu dalam 5 jam, 5 waktu. Bayangkan, dia tidak pernah tidak adzan. Jadi dia sudah punya jadwal. Aku so adzan neng kono, duhur neng kono, ngasar neng kono. Itu 5 waktu tidak pernah kotak. Bahkan setengah jam sebelum sholat dia sudah berada di masjid dan di musola tempat dia mau adzan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai sekarang Allah karim. Sampai orang bilang, tanya kepada saya itu, takmirnya datang kepada saya, ini pripun yai, tiang niku bangga adzan teng mriku. Lah terus nopo salahe? Dhek ndak gelem adus yai. Ya, terus tak jawab, sing sae niku aduse napa adzane? Lah takmire niku malah tenggen kula niku ya ora tau gelem jamaah. Kan yo berat niku. Arepe kon ngomongi kula niku njen ngomongi ya niku bangga adzan. Lah dong ditelusuri ternyata napa dhek niku senengane adzan, lek wis diadzani dhek ora gelem teko masjid, lucu. Jadi karena sudah ada yang adzan dia enggak mau datang ke masjid. Allah ya, maka kembali pada tokoh itu sampai sekarang. Bahkan ada tanya pada saya, inilah tempat dia mendapatkan ridhonya Allah. Dia mendapatkan ketaatan di balik dia melakukan segalanya dulu. Makanya Allah menyembunyikan kata, menyembunyikan kemurkaan. Makanya yo cukup nglakoni elek ngono aku gak nglakoni elek ben murkane Allah. Nah, jangan. Ya, selagi kita bisa berbuat baik, kenapa kita berbuat jelek? Selagi awake dhewe iso nglakoni kebenaran, kenapa nglakoni kesalahan? Kan ngoten. Jadi ceritane niku goro-gorone enek lampu merah dheweke terjang. Dong diterjang ditabrak mobilnya sing nabrak melayu, ya kan ndak ero apa-apa. Koncone mati dheweke ora mati. Berarti lek ngono pengen tobat carane piye? Apa pengen tabrak ngono ya ora. Pengen tobat banyak cara. Makanya awak ini bismillah donga, ya Allah, hadza min fadlik, niki saking panjenengan Gusti, nyuwun sing tenanan, nyuwun ibadah sing temenan, lek iso nglakoni kebaikan ora usah nglakoni kejelekan dan kesalahan. Karena ujian Allah niki macam-macam. Ada sebuah kisah, ada si fulan ini ngaji pada seorang kiai. Kemudian ketika liburan dia mulai. Ketika mulai, ya dia nyawang koncone sing ora tau ngibadah, dia maksiat ae. Terus dia mikir, penak men yo dia ora tau ngibadah, montore apik, sembarangane cukup, bengi iso metu. Lah aku mendino ngaji, ngibadah, terus ngene iki opo? Montore tornado, lawas pisan. Akhirnya apa? Dia datang ke sebuah toko malam hari, dia mencoba keluar. Nah, mlebu di toko niku ada temriku sing jaga toko niku ya bisa dikatakan seorang pelacur, mohon maaf. Kemudian ketika dia mlebu ngerti santri bagus ganteng pisan, pintunya ditutup oleh si pelacur itu. Ketika ditutup, dia bingung arep metu ra iso. Arep metu tidang-dami, kelek ngedang-ngedangi tangane ndaplang. Lek tangane ndaplang terus sembarangane ketok njajali piye. Ya Allah kare, pasti digoda karena setan sing mlebu tenggene niku akhirnya mikir reno. Akhirnya dia mikir entoh. Ngono si santri niku. Dia mikir poh bingung. Akhirnya si pelacur itu bilang, silahkan pilih 3 hal. Saman pilih salah sijine, berzina dengan dia. Kemudian yang kedua, membunuh anak kecil yang tidak berdosa, atau minum khamr. Oh, kira-kira pemenjenengan kon milih sing endi? Ning ngarepe pelacur dijak zina, yang kedua dikon membunuh anak kecil yang tidak berdosa, sing nomor 3 kon minum khamr. Pilih endi jenengan? Kang Udin, pilih endi sampean? Mboten pilih. Oh, mboten milih. Lek ora milih ndak iso metu. Allah karim, jenenge santri ngerti dosa, dhek mikir, lek aku nggo zina dosane luwih gedhe, lek aku membunuh anak kecil sing ora berdosa dosane luwih gedhe.
wah aku tak mabuk wae, lek bar mabuk terus engko eling baru tobat. Kira-kira ngono ya. Akhirnya si anak itu, si santri itu akhirnya dia pengen mabuk, udah dia milih mabuk. Sak bibare mabuk ya jenenge wong mabuk kan ndak kelingan. Enten wong mabuk kelingan. Enten mboten? Enten mabuk ngibadah. Mabuk ngibadah terus niku ya nek sing darani mabuk ngibadah terus. Ning dhek kelingan. Ya nyuwun sewu niki guyon. Mari ngoten ternyata apa? Lek wis badake mabuk ya Allah Karim, akhirnya dia berzina dan kemudian membunuh anak kecil. Na'udzubillah. Makanya mumpung si iso ngelakoni kebaikan, ora usah berusaha ngelakoni kejelekan. Inilah dikatakan oleh Sayyidina Umar bahwa Allah katmil ghadab fi ta'ah. Allah menutupi kemurkaan di balik maksiat yang kita lakoni. Sing nomor 3, waqat min lailatul qadar fi syahr Ramadan. Allah menyembunyikan Lailatul Qadar di dalam bulan Ramadan. Orang tidak ada yang tahu Lailatul Qadar ki ning gone tanggal piro. Lek tengene hadis enek sing ada tanggal ganjil di akhir di 10 hari terakhir. Enek sing ngarani tanggal 17. Kenapa 17? Karena turunnya Al-Qur'an di malam Lailatul Qadar. Berarti apa? Lailatul Qadar disembunyikan oleh Allah di dalam bulan Ramadan. Ben kabeh menungso niku ngibadahe, jaluke, dongane terus. Niki sing dimaksud. Umpami diterangkan, wong ngertenono kabeh di balik salat jamaah subuh di Masjid Baitur Rahman Bangunan niku enek opine. Berarti tekone mek waktu subuh ngono ya. Kira-kira ngoten ya. Karena kathah ngoten iki. Ada kesembunyian yang kadang tidak tahu. Ning lek wis awake dhewe ero, akhire niteni. Oh, akad paing iki sing ngaji Kang Soke. Wo, lek dina engko kuwi sing imame kuwi lah. Kadang awake dhewe, tapi ketika Allah menyembunyikan segalanya, kita tidak ada yang tahu. Coba andai kan Lailatul Qadar itu ditentukan oleh Allah. Lailatul Qadar itu turunnya di malam 25 Ramadan misalnya. Wah, tanggal malam selawi Ramadan itu mesti akeh wong ibadah. Mergane jelas. Gini oke. Karena sesuatu ketika sudah dijelaskan, diperjelaskan oleh Allah, maka manusia itu gampang sekali. Contoh, pomo enek polisi ngomongi, "Wah, ning perapatan pasar apa jenenge niku? Senggol." Niku diarani pasar senggol niku napa to? Oh, sing ngerti kisah piye? Apa wong temenku sing gawe senggol ngoten piye? Oh, jenenge pasar iki mesti padha senggolan ngono. Ning ngetrene diarani pasar senggol. Wah, ning kono jam sakmene enek polisi, operasi polisi. Kira-kira apa mau enek ketentuan ngono iki jenengan roh kabeh. Enek ora wong metu kono ora ngehel. Ora enten. Enek ketentuan nanti jam 9 sampai jam 14 sore akan ada padam lampu. Wah, kuwi kabeh jedenge dibagi mesian. Nggih napa nggih? Sing nyetrika ya padha ndang nyetrika, sing umpama ya biasa ndang mbak-mbak. Karena sudah jelas. Tapi urusan ibadah, urusan ridha, urusan Lailatul Qadar Allah sembunyikan sehingga biar orang tidak ada yang tahu dan hanya Allah yang tahu. Akhirnya wong niku bodho ngibadah tenanan teng Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Makane awake dhewe niku njaluk teng Gusti Allah. Lek sing kula ajak selawatan niku, Allah Allah aghithna ya Rasulullah ya di malja alaika salawatullah abdun bil ba yartajil asmal aqtam jud bil jawab marhaban qad qabalna. Jenengan ya apa? Antal ma'ruf bil judi muqrinduyuf inni malhu agisni bihaqillah. Jadi Allah yang maha penolong, Allah yang maha tahu. Antal ma'ruf, Allah maha tahu. Awake dhewe sing ora ero, apa diruwi ngono. Wah, salat subuh niki wau sing ditampa kae. Imame urung ditampa jajare. Akhirnya pomo imamnya ngerti tidak ditompo, kira-kira gelem tidak belum imami? Mungkin orang gelem. Loh, mungkin apa? Mungkin
karena tidak ada yang tahu, Allah yang maha tahu, ya sudah kita pasrah datang Gusti Allah. Niki sing nomor 3 ya. Gusti Allah niku qadmu lailatul qadar fi syahr Ramadan. Sing nomor sekawan wa qadmu auliyaihi fima bainan nas. Allah itu menyembunyikan para wali di antara manusia. Di antara wali-wali mriki niki ya ada wali. Enek wali murid, enek wali mahasiswa. Jadi Allah itu menyembunyikan kewalian. Lek diarani aulia illah, wali ini kan termasuk warasatul anbiya. Jadi utusan yang kemudian diteteskan dari ilmunya para nabi. Nah, Allah itu menyembunyikan para wali. Kita ini berzikir ya Allah di makam para wali. Kita niki ndonga ya Allah Gusti, Engkau angkat derajat aulia illah. Para wali-wali juga, wali-wali yang Engkau angkat derajatnya oleh Allah, Engkau berikan segalanya. Jadi para wali itu coba, makamnya tidak pernah sepi. Orang berziarah, orang berdoa. Pertanyaannya, soalnya awal dia mati, anak kita urung mesti gelem ziarah. Ini mungkin, soalnya awal dia mati, anak kita urung mesti gelem zikir dongake. Bayangkan. Makanya sekarang semampu kita ajak anak kita berzikir donga. Ya, enak wong sing tangket, Pak Ustaz, dadak moro teng ngene makam para wali lah makame mbae ra tau diparani. Ya kula jawab, yo sak isone yo moro ning gone mbae. Mari ngono moro ning gone para wali dan sebagainya. Karena urusan ziarah kubur, ya kita ini kan namung nitis. Golek ridhone Gusti Allah, ora golek ridhone wong sing mati, lho keliru niku. Tetap kalau kita niku wisata religi, kita niku berzikir di makam para wali, kita niki ndonga ya Allah, andaikan Engkau mengangkat ajal ini ya Allah, jadikan Engkau seperti bagaimana menjadikan wali ini Engkau angkat derajatnya, jadikan anak keturunan hamba ini ya Allah, terus mendoakan kita. Lah niki ilmune, ngoten lho. Mangkane awake dhewe lek zikir teng makam para wali cek sampai kleru. Ojo jaluki ning gone wong sing mati lho, sing mati niku bingung nek kok dijaluki. Ya repot mungkin. Makanya sing goleki ridhone Gusti Allah. Di antara wali-wali Allah ini ketika sudah diangkat derajatnya oleh Allah, tidak ada yang tahu karena Allah yang tahu rahasianya. Contoh teng ruangan ngeten niki tidak ada yang tahu karena urusan hati itu hanya Allah yang tahu. Ada juga tatkala kita ini ibadah, zikir, salat, ibadah, wis sak iso niki ternyata di situ Allah menurunkan ridho. Di situ Allah menurunkan nikmat. Di situ Allah mengangkat derajat. Makanya derajat yang diangkat oleh Allah tidak ada yang tahu. Pernah nanti kalau ceritakan, tiang niku lek teng Mekah Madinah niku sing dipengini renorno. Enek sing pengen sholat teng wingkinge imam. Ternyata tidak semuanya orang bisa, orang kabeh iso teng ngene imam. Iya. Suatu ketika pas teng Mekah niku ya ndonga pengen iso salat teng gurine imam, ternyata panggah ndak iso. Suatu ketika hari Jumat kula munggah teng lantai 2, ora teng paling dasar, di lantai 2 ternyata teng mriku niku enten jenazah. Teng Mekah Madinah setiap salat itu kan masih ada orang meninggal dunia dan disolati kalau ada orang meninggal dunia. Lah enten jenazah wong bodho mlayu wedi. Lah kula ndak wedi, mergo napa ya sok bakalan kabeh bakalan mati. Mari ngoten niku mergo kadung wis mlebu kebletheng teng sandinge mobil jenazah niku, akhire kula ndak iso metu. Lah ban ndak iso metu ternyata teng mriku enten dalane mobile sing ngimami teng Mekah. Lah dong kula ngetut akhire iso teng ngarepe teng gurine pas imam. Jadi gara-gara enek mayit akhire iso teng gurine imam. Mangkane lek enek wong sing mati jenengan kudu ning ngarepe, ngono lho ya. Ngono aja malah mlayu. Biasanya malah mlayu wedi. Padha karo wong takziah pengene atos sing penting ketok. Lah iki repot iki. Sallallahu Muhammad. Sing nomor 5, waqat mil maut fil qafa. Jadi Allah itu menyembunyikan kematian dalam umur. Fil umur, waqat mil maut fil umur. Jadi umur awake dhewe itu ya ndak ada yang tahu kematiannya kapan. Di usia berapa? Pomo awake dhewe wah sok matine umur 50 tahun, umur 50 mati. Wah niku kira wis saiki ndang gawe maksiat engko umur 45 tobat. Kira ngono lho ya. Makanya urusan kematian Allah tutupi.
Tidak ada yang tahu. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Semua manusia pasti akan menemukan ajal, namanya kematian. Makanya awake dhewe ndonga saurunge mati niku didatangkan kepada kita, saurunge malaikat pencabut nyawa dugi, ya awake dhewe kudu pangkat terus njaluk teng Gusti Allahumma sholli ala Muhammad. Ya ndongane ya sak mampune awake dhewe. Nah, Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah ya kenek. Apa ndonga ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Jaluke tatkalane sing urip njaluk muga-muga sok teko titi wancine iso husnul khotimah. Kadang ana sebuah kisah, enek wong niku lek wis mati ditungakne muga-muga si fulan husnul khotimah. Sementara husnul khotimah iki pas urip. Ngono nggih. Dadi lek wong enek wong mati ditungane muga-muga mlebet swargane Gusti Allah. Mangkane mumpung sing urip awake dhewe iki njaluke nggih husnul khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Dadi lek wis awake dhewe dijamin Allah husnul khotimah, wah niki jaminane swarga. Allahumma amin. Ning apa yo roh? Enek sing takok, Pak Ustaz, niki esuk niku awake dhewe apa mlebu surga, batinku kok penak men ngomongi ngono kuwi. Karena ada namanya tokoh sufi, nggih Rabi'ah Al-Adawiyah niku seorang perempuan tokoh sufi nggih sampai akhir hayatnya tidak menikah. Nah, mergawe napa? Beliau itu pernah berpikir begini. Seandainya ada seorang laki-laki yang bisa menjamin ya, ada yang bisa menjamin dia masuk surga, maka dia siap dinikahi. Nah, makanya ada gurune saya napa jenenge Rabi'ah Al-Adawiyah niku badhe nglamar. Terus ditakoni, "Wahai guruku, mampukah guru menjamin nanti ketika mati masuk surga apa neraka? Amal perbuatannya diterima atau ditolak oleh Allah?" Ya benek sing ngeruh. Ndak ada sing ngeruh, mung kejaba Gusti Allah. Akhirnya apa? Beliau tidak menikah sampai akhir hayatnya karena kecintaannya hanya untuk Allah. Lah niki makanya awake dhewe niku lek wis urusan kematian wis pasrah teng Gusti Allah. Mumpung sik urip aja sampai lali ngibadahi. Ya jenenge wong lali iki manungsa niku panggone lali. Lali ya ora apa-apa, malah terus eling. Makane tenggene ilmune wong Jawa mbiyen sak bejo-bejone wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada. Pertanyaane, wong lali kok bejo? Jadi maksudnya pripun iki? Sak bejo-bejone wong kang lali, lali kok bejo? Wong Jawa niku ya pinter tenan, wong mbiyen niku hebat, istimewa niku. Kula niki belajar ilmu Jawa niku luar biasa. Ternyata di balik kita ini ibadah, contoh enek wong poso. Kan ya wong poso kan termasuk wong bejo. Terus lali ngombe. Ya jadi lali mangan. Sak bejo-bejone wong lali to. Dhek kan bejo to, Dek. Lho bejo banget. Lah piye dhek pas posisi ngibadah ternyata lali mangan. Dek mangane akeh pisan. Jadi dek sak piring. Jumuk sego sak piring, mari ngono lekas ati pangan terus eling. Ngono betul apa ora? Lah iki sing kuwale, kudune isih bejo wong kang eling lan waspada. Oh, ngerti iki dosa. Oh, ngerti iki maksiat. Oh, ngerti iki bener. Lho, sik bejo niku. Makane lek pas awake dhewe ngibadah aja njaluk lali. Ya Allah, kula poso, muga-muga awan kula lali Gusti mangan. Wong lali kok dijaluk. Nggih napa nggih? Kula nate ngisi teng lapas niku. Jenengan kok temu iki to ya? Nggih, kula niki lali. Lho kok penak men. Nggih, mangkane sak bejo-bejone wong kang lali ya njaluke muga-muga tansah dipun paringi eling lan waspada. Mangkane urusan kematian kita pasrahkan kepada Allah. Kalau wis dipasang Gusti Allah, lho berarti nglakoni kebaikan, nglakoni kebenaran, ngibadah sak mampune. Donga ya muga-muga diparingi istiqomah anggene ngibadah. Amin Allahumma amin.
Sing terakhir ya Sayyidina Umar bin Khattab dawuhkeun waqat mis sholatil wusta fi sholawat. Jadi Allah itu menyembunyikan as-sholawatul wusta dalam salat 5 waktu. Nah, ini enten beberapa pendapat sing diarani salat wusta niku reni-reni. Nggih, ada pendapatnya macam-macam. Enten sing sange Ibnu Abbas ya sing diarani salat wusta niku subuh. Napa kok subuh? Karena subuh itu letak batas pertengahan antara malam dan siang. Enek sing ngarani subuh. Enek sing ngarani Sayyidina Ali niku nggih bahwa sange Imam Ali niku menyebutkan salat wusta niku nggih asar. Napa kok asar? Ya karena asar itu di pertengahan di mana mau tenggelamnya matahari. Ya enek macam-macam. Makanya pun ini disembunyikan oleh Allah. Pendapatnya macam-macam salat wusta. Jadi 5 waktu dari subuh, zuhur, asar, maghrib, isya niku ada salatul wusta yang dirahasiakan oleh Allah. Enek sing ngarani subuh, enek sing ngarani zuhur, karena zuhur itu di mana pertengahannya matahari. Ngono ya ono. Makanya disembunyikan oleh Allah. Oleh sebab itu, kapan waktune lek iso awak iki kudu ngistiqomane salat 5 waktu. Ya lek iso jamaah sak mampune sagete lek di masjid niki nek saged jamaah sak waktu mergo di kantor yo di kantor ada jamaah ya salat jamaah di kantor. Berarti apa? Karena di dalam sholatul wusta itu tidak ada yang tahu ridhonya Allah. Tidak ada yang tahu pas di mana. Makanya nek sing takok Pak Ustaz, lha niki kita saged salat niku namung maghrib, isya, subuh. Wah, sae, kowe jawab ngoten. Napa kok sae? Lah kula niki lek zuhur kali ngasar mboten saged Pak Ustaz. Lha napa kok mboten saged? Muga kula niki bengkel. Lek bengkel niku mengke kadung dadak adus terus kemudian salat mengke gawe klambi malih, makane nggih ribet Pak Ustaz. Kula jawab, nggih, sementara ngoten mawon. Aku ya ngono. Diseneni kali guru kula kok penawan ngenggihi. Ya kula jawab, mergone saged sik ngoten lho Yai. Akhire badhe nglakoni sing kula omongi, Kang. Lek sampean ngerti nikmatnya sholat zuhur, wah istimewa. Kok ngoten nggih? Coba sampean lek pas kerja, terus kemudian sampean jam 11:30 leren, leh-leye, lek iso adus yo adus, lek ndak iso adus sementing sampean iso suci, ganti klambi, ganti sarung, terus sholat, wah istimewa dibalik keistirahat sampean. Terus akhir dhewe iku nglakoni. Bareng nglakoni, mergo duwe anak buah dhewe niku. Lek dhek esot anak buah ya melu salat. Ternyata dibalik dia nglakoni salat zuhur, subhanallah, akhirnya anak buah kabeh diwajibne untuk salat berjamaah. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, inilah nikmat, inilah kesembunyian rahasia yang dirahasiakan oleh Allah. Makanya 5 waktu kita ini salat tidak ada yang tahu endi sing ditampa, endi sing diantara nikmat yang diberikan oleh Allah. Makanya terus nglakoni sak mampu sak kuwate istiqomah salat 5 waktu. Kita enten mekaten, monggo menawi enten wekdal masih ada waktu sedikit untuk tanya jawab. Astagfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada bulan ini Pak sudah sahabat, insya Allah pada bulan nanti Rabu terakhir yang mengatakan itu berdoasan dalam saya mengatakan Rabu terakhir itu Allah menurunkan balak 320.000. Jadi tolong jelaskan tata cara sholat atau ibadah sunnah yang bisa kita laksanakan pada hari nanti di waktu siang atau malam. Terima kasih atas penjelasannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Jadi ketika di Rebu Wekasan itu diturunkan oleh Allah, dan itu dulu saya dapatnya itu ketika kalau masih kecil. Nggih, pas kula niku kula nanti tangket. Napa nek pas dina Rebu niku para mbah-mbah niku mbah-mbah
Lo tangkat kiai, nopo niku para mbah-mbah ben rebun niku mesti teng masjid. Teng mriku niku wirid. Nah, biantune ngaten kiai kula niku. Mergo mbah-mbah niku ngenteni Rebu Wekasan. Nah, jadi tidak kemudian setiap Rebu Wekasan kok setiap Rebu niku. Biasanya pun kita niku teng masjid kan mengkur Jumat. Iya mungkin. Jadi mengkur Jumat teng masjid lek pas siang niku. Ning para mbah-mbah niku, bapak ibu-ibu sing mbah-mbah niku lek ben Rebu nggih teng masjid. Niku sing ngajak niku almarhum abah kula. Terus kula piye nata kok lha nopo kok niku teng masjid mbah-mbah niku kok dinane Rebu. Ternyata piantun niku ben Rebu niku ndonga karena ada Rabu sing duduk dengan Rebu Wekasan di mana di situ Allah menerus doanya hambanya pada saat itu. Lah, ketika di bulan Safar ternyata ada Rebu Wekasan. Apa doa amalnya? Waktunya kapan? Siang atau malam? Ada sebuah pendapat dari guru saya, ternyata setiap hari Rebu Wekasan itulah nikmat, hidayah, ampunan, bala semuanya oleh Allah. Yang bala akan diampuni, yang bala akan dijauhkan, yang dosa akan diampuni oleh Allah, yang ibadah akan diterima oleh Allah, yang doa akan dikabulkan oleh Allah. Makanya diajak berdoa saat itu. Ada pendapat yang mengatakan fi asna'il syahr. Jadi di antara siang hari, duhur, ada yang mengatakan duhur. Jadi Rebu Wekasan itu keluarnya duhur. Akhirnya dia itu ngambil duhur itu. Sholat duhur, duhur kemudian berzikir sampai asar. Subhanallah. Nah makanya mbah-mbah biyen niku kuatnya luar biasa. Lek wong sakniki ora pati gelem. Alasane napa? Repot. Loh, kira mungkin? Enggak. Ada pendapat yang lain mengatakan di malam hari, di antara setelah sholat maghrib, karena setelah sholat maghrib terbenamnya matahari, maka disitulah tempat yang sangat singkat. Maka kesempatan dimulainya hari besok itu kan di maghribnya. Jadi maghrib itu ditentukan. Misalnya hari ini hari Jumat, hari Ahad, maka nanti habis maghrib sudah masuk di hari Senin. Maka dia kemudian malam Rebu Wekasan itu ditandai di hari Selasa subuh maghrib itu. Makanya lek kula jawab wallahu a'lam bishawab. Kita milih yang mana tergantung yang kita sepakati teng pundi. Sing awal diyakin teng pundi. Lek yakinnya di waktu zuhur, ya kita menggunakan zikirnya waktu zuhur. Lek guru kita misalnya yakinnya waktu maghrib, ya udah kita ikuti pada waktu maghrib. Makanya urusan ibadah, urusan donga, urusan jaluk Gusti Allah sing ngerteni. Atau sawaya dengan niki, kita tidak ada yang tahu, hanya Allah yang tahu. Mergane lek tenggene ilmune paling gampang Samiun Alim, Ghafurur Rahim, itu Allah. Allah itu Ghafurur Rahim, Maha napa jenenge pengampun, Samiun Alim, Maha mendengar. Ya Allah semua yang tahu. Nah awake dhewe kadang ngeten sing nakoni ngeten, ya iki kula niki mboten saged, waktune zuhur, saged ku kapan? Mangke dalu ya wis bengi. Mesti ngoten. Karena menyempatkan waktu itu kalau diterangkan dalam sebuah hadis, ternyata wa faragha qabla sublika. Allah itu memberikan kesempatan kelonggaran sebelum datangnya kesempitan. Karena waktu longgar itu luar biasa. Habis subuh ngeten iki longgar. Kita mungkin? Nggih, ini waktu subuh juga termasuk paling nikmat damel turu. Makanya wong bar subuh mari ngoten terus turu. Nah, wa faragha qabla sublika, diusahakan kita tatkala diparingi peluang oleh Allah, mampu kita ning salat Rebu Wekasan dilakoni. Lek ngene mbah-mbah belum biyen niku nglakoni Rebu Wekasan niku waktunya waktu siang hari. Jadi waktu zuhur mari ngoten terus wiritan, terus berzikir, maka disitulah kesempatannya karena kemudahan kemudian yang Allah berikan insyaallah membawa kenikmatan kepada kita semua. Ini as-shalihah wa kullu niyatin shalihatin bi ijabati qabul bisiril Fatihah. Ya Allah ya na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu anhu li sahabati wa rasul ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir.
baca wal asri. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Maulaya shalli wa sallim daiman abada 'alal huwal habibul ladzi turja likulli hawli minal ahwali mustahimi ya rabbi bil mustafa balik lana madaya wasi'al karami ya arhamar ya arhamar rahimin farij ala muslimin ijabati qabul bisiril fatihah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.